Aduh, akhirnya ngutang pisan tuku grosir. Halo halo Rek, assalamualaikum. Pancene yo lek wis wayah kulak ngono ku moto rasane pingin jepit sembarang ngono. Padahal iki mau wis tak catet lho, opo wae sing kabeh dibelanjakno lah. Tibake tutuk kono, kepingin iki, kepingin iku, langsung jepek-jepek. Akhirnya kebablasan. Wis. Mau iki blonjo cuma nggo dhuwit 250.000. Lah tibake sak marine diitung-itung, enteke 362. Sing duwe toko grosir wis apal yo nang aku, soale wis sering banget blonjo nang kono. Dhek ngerti lek misale aku kekurangan duit, dadi wonge langsung ngomong, "Wis Mbak, ndak apa-apa, kurang. Sesuk maneh lek sampean rene mbayar oh." "Gak Mbak, tak balekno ae iki wis sing barang-barang liyane iki." "Gak usah Mbak, gak apa-apa, wis gawonen dhisik. Mben nek sampean blonjo maneh baru bayaren." Ya wis lah terpaksa aku gelem, tapi aku ngomong, "Catet ya Mbak ya, aja lali." Ya gak mungkin lali yo Rek yo sing duwe toko grosire jenenge utang.